I got so much more. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you. Aye, aye, Captain! Oh! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketangaken kita saking kelompok sekawan wonten mriki kita badhe mbersembahkan satunggaling film pendek ingkang gadah irah-irahan dinten pertami mlebet sekolah. Tepangaken nami kula Alifianto Bagas Solihin nomor 3. Nami kula Nabila Fidahadianti absen 24. Nami kula Nur Anissa absen 28. Nami kula Ririn Fadilah absen 29. Sugeng mriksani. Warsa wucalan enggal dipun wiwiti. Nia sapunika sampun dipuntampi wonten SMK Negeri Setunggal Banyumas. Dinten pertami piyambakipun mlebet sekolah, Nia bidal piyambaken kalih mlampah. Kalang langkungi gerbang, Nia taksih dereng mangertos wonten pundi ruangan kelasipun. Piyambakipun bingung kedah kesah dhateng pundi lan pungkasanipun piyambakipun manggihaken Pak Guru lan nakekaken ruangan. Oh, ruang kelas AKL. Assalamualaikum. Oke, mari menduduk. Nah, tang ruangan 21. Oke, sama-sama. Nia nglajengaken mlampah tumuju dhateng gedung I lan mlebeti ruang kelasipun. Piyambakipun ngimili bangku kangge papan lenggahipun. Aduh, nanti lagi kelas Jan. Tapi satu. Sasampunipun ngentosi pinten-pinten wanci, setunggaling tiyang kanca dugi dhateng ruang kelas. Sasampunipun manahaken, Nia medhotaken kangge murugi piyambakipun sedaya nggih tetepangan.
Siji Banyumas. Aku saka SMP telu Banyumas. Alah, iya. Oh ya, buat kau wis duwe pacar jago ngurung. Urung aku tembe kenal karo kowe. Ya yuk jago bareng karo aku yuk. Ya ayo. Aku tak pindah tas nih ngene. Ya. Ayo kopinya ketinggalan. Assalamualaikum bocah-bocah. Waalaikumsalam, Bu. Priwe kabare bocah-bocah? Alhamdulillah sae, Bu. Jadi nang kene iku dadi wali kelas kowe kabeh. Iku mulang bahasa Jawa jurusan AKL. Apa resipi yang ditakokna? Kula Bu, alamat ibu wonten pundi? Alamat ibu nang Sukaraja. Iki giliran kowe pada sing kenalan. Siapa sing arep perkenalan dhisik? Kula, Bu. Monggo. Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cepamaken tapi kula Nia saking SMP Setunggal Banyumas. Alamat kula teng Dusun Papringan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo lenggah maning. Nggih, matur nuwun, Bu. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Putri, kula saking SMP 3 Banyumas. Alamat kula wonten ing Kali Suge. Kita ini durung mlebu ulangan ya. Nggih, Bu. Wekdal nedahi tabuh songo, sampun wekdalipun kangge ngaso. Amarga wis wektune ngaso, monggo kowe padha ngaso disit ya. Nggih, Bu. Bu guru nggih medal kelas, Nia lan Putri tumuju maring kantin kangge tumbas jajan. Put, jajan yuk. Ayo. Ini pun ya jenenge sapa?